Barat umur tua bisa ora uman anak siji digawa bojo wis pisahan sanggara suwe duda entas rasane remuk atine hanya pengen kusung aji tapi ora bisa ngaji pengen sujud maringi lagi angel niate ya Allah nyuwun pangapurane ya Allah paring sehat selawase hebenanya bisa weruh ngantian lagi gede jajal ke mutan beli karo nyong bapak asline jam siji bengi hanyang tangi hanyang sholat ben tentrem ati mata loro metu banyune jero ati akeh rentese yen kemutan jaman semono lagi urip karo bojo anak siji digawa bojo wis pisahan sanggara suwe dudang rentes rasane remuk atine hanya pengen kusung ngaji tapi ora bisa ngaji pengen sujud emoti lagi angel niate ya Allah nyuwun pangapurane ya Allah paring sehat selawase ebenenyo bisa weruh nganti ya nake gede jajal